ora apa-apa. Nggo joget tok malah ana sing keplok. Endi sing keplok? Sikile lho Mbak kan sok anu. Keplok kok sikil lho. Udu deh Mbak, Nek udu. keploki ya tangan. Maka tanganku ora keplok lho. Oh, tangan ra keplok. Ora. Ya berarti liyane. Lah apa? Apa nih kita tak urus lho, apa sing keplok? Ya mosok ya ning kene tak critake ngomong. Aku ora keplok tenan kok. Oh ya wis ra keplok ya karepmu ngono sing ngrasake kono dadak tekon. Ora lah jenengan krungu wong keplok. Krungu. Piye le krungu? Aduh, Pri critakno, Pri. Kadang aku ora keplok lho. Kowe dicerai Mbak Tatin menang banyak no kowe. Iya. Mulane ya kaya Apri Mimin kuwi, Mbak Mimin Mbak Apri kuwi lho. Ya jan otomatis, tur mesti ora bakal iso rusak. Ya. Mergane. Ya mergane nggonamu iki kalah nganu jenenge kalah apa? Kalah